Para pecinta ziarah wali, kali ini kita melanjutkan berziarah di Desa Pekuncen, Kecamatan Kroya, Kabupaten Cilacap. Di makam Raden Adipati Mangkuprojo. Menurut cerita, Raden Adipati Mangkuprojo berasal dari Keraton Surakarta. Iki Kanjeng Adipati nggih, Mangkuprojo nggih. dan iki Asline. Iki karo patine. karo patinya Nggih. tiga-tigane niku. Nggih. Terus niki Niki selire. oh selire. Nggih. Nek sampinge makame eyang niki makame sinten, Bu? Niku makame sing apa nggih sing anu sarpe sing merawat kudane. Oh, Nggih.
Niki Nggih. sinten asmane niki? Niku Yopati. Yopati. Nggih. Iki sing merawat kuda. Nggih. Dan yang sini niki makame nggih. Nggih niki. Dan niki makam kudane. Niki makam kudane. Nggih. Kagungan asma napa mboten? Nggih kagungan tuku niku anu bejere kula. Oh. Kuda kendit napa-napa niku lah nggih. Oh nggih. Nggih. Dan niki samping-samping niki. Niki keluarga saking Pak Jenderal Gatot Nurmantio, satu keluarga. Oh niki. Iya, kemarin baru ke sini. Oh Pak Gatot teh? Iya. Sering ke sini. Oh Pak Gatot. Iya. Mantan Panglima niku nggih. Nggih. Lah niku mriku sing mriku. Niku keluarga Stanton. Keluarga Stanton. Nggih. Areal mriki berarti. Nggih. Terus keluarga Stanton sini sih. Nek niki sinten niki? Nek niku kula mboten tekan sih anu Mas. Wong sore anu sampun Pun enten nggih. nggih. Paling niku bapak bojone kula sing ngetos. Nggih. Asmane sinten, Pak? Kulo Hani Sukamto. Dados juru rawat mriki. Kulo ingkang kapatah saking perwakilan Keraton Surakarta supados ngrawat makam Kanjeng Raden Adipati Mangkupraja ingkang dipun paringi gelar saking panjenenganipun sinuwun niku Sunan Sedangaya utawi Eyang Sedangaya. Karena nopo bisane diparingi gelar niku karena beliau yang berhasil menjadi adipati ayah dengan cara apapun saged dugi mriki wonten wilayah ayah riyin niku dereng wonten Pekuncen, dereng wonten apa wontene riyin niku wilayah Logending niku ngayah. Nah niku teng mriku riyin wonten bekas petilasan teng mriku wonten batu kalbu, wonten dadi niki mboten wonten cerita wonten bukti-bukti otentike. Lajeng sederenge midugi mriku rine wonten Gombong. Eyang Adipati niku riyin didhawuhi kali Kanjeng Sinuwun niku nggih Kanjeng Ramanipun nek mboten lepas. Nggih. Pakubono kali niku supados njagi perbatasan Pejajaran Mataram ingkang riyin sejarahipun zamane Klese Pajang kali Pejajaran niku wonten perjanjian. Citandui Ngetan diakoni kali Mataram, tapi pengakuan Pejajaran Serayu alias Cincing Guling Ngulon diakoni kali Pejajaran. Mula keplayu dugi mriki Serayu Ngilin niku tetep riyin mlebet Pejajaran. Sing mriki ngantos Cilacap, Cici dan sebagainya, Cimanggu, Cilopadang dan sebagainya itu tetap menganggo bahasa Pejajaran. Nggih. Nggih. Lajeng Eyang Adipati niku sedugine mriki niku wonten kedampar wonten Pantai Subuk sing artinipun niki mboten ngerti wilayah Subuk niku apa wilayah Kebumen niku pundi seniki. Sing penting dari perjalanan laut mulai perjalanan Bengawan Silugonggo Solo medal Muara lajeng perjalanan laut mbuh men nganggo gethek apa nganggo kapal mboten ngerti ning mboten dereng wonten dalan kemien. Lah niku kedampar wonten Subuk sing artine kasuwuk cara bahasa wetane niku wis titik kene bae lho do praon kali jebule salah mendarat. Akhirnya perjalanan niku dugi Gombong. Wonten Gombong wonten petilasane Mangkupraja, tapi nggih nun sewu niku masing-masing wonten versine. Nggih. Versine jero kunci mriku nggih mungkin mengatakan seperti apa dan sebagainya. Ini ternyata ke Masjid Sakatunggal niku nggih. Nggih, setelah saya telusuri melalui Priagung ingkang penang cerita niku nggih tetep niku perjalanan yang Adipati. Nggih. Ngantos berdirinya Van der Wijk niku riyen di Beteng Van der Wijk niku gara-gara beteng ini karena saking saktine. Riyen dereng wonten pemberontak zamane niki nggih amung Mangkubumi, Mangkupraja, Mangkunegaran. Mangkubumi mun pro Belanda, Mangkupraja sing anti perjanjian Giyanti. Karena di antara bunyi perjanjian Giyanti niku yang mengatakan bahwa pengangkatan Raja-Raja Mataram atau patinya harus melalui persetujuan pemerintah Hindia Belanda. Ini yang paling nggak setuju loh, negara-negara ini dewek kok Belanda melu-melu menentang. Akhirnya riyen didu antara tiga serangkai Mangkubumi, Mangkupraja dan Mangkunegaran niku diadu. Akhirnya ketiga niku berserakan. Tapi sing keterima kan Mangkubumi menjadi Hamengkubuwono Setunggal.
Mangkunegaran Raden Mas Said menjadi Patih Mangkunegaran. Nggih. Ngene iku. Pangeran Samber Nyawang. Nah, ngene iku. Lah nek sing dimakamaken teng mriki sinten mawon? Sing teng mriki niku Nggih. wonten Putri Pakubono setunggal, nggih, Putri Pakubono 3. Nggih. Nggih niku garwane Yang Adipati niku Gusti Bendara Raden Ayu Landhep Nggih. niku teng mriki. Lajeng Raden Sosrowijoyo alias Adipati Mangkupraja nggih ada Sunan Sedanaya teng mriki. Lajeng Eyang Cokro Danurjo ingkang boten kersa disebat Pakubono setunggal niku kita mriki. Lajeng putranipun Raden Mas Lintang Permana teng mriki. Niku sedaya niku wong sing boten pro Belanda teng mriki kabeh. Oh. Lah sing dimakamaken teng cungkupe Mbah Eyang Adipati berarti Nggih. namung Eyang Adipati napa kali Eyang Adipati garwa? kali Gusti Landhep kali Garwa Selire. Oh, Garwa Selire. Kali Demang pertama nek mboten lepat niku sing Kiburin kan pun sewu, Nggih. garwane mboten namung setung, Nggih. Yang Adipati mung garwane nggih sekawan. Nggih. Nyatane. Ini ku termasuk putra saking Yang Adipati Mangkupraja sing dados Demang pertama teng mriki. Sing nampi dawuh saking Pakubono kalih. Iku. Niki pemakaman umum berarti Ini niki. keluarga. Ning mriki sedanten Nggih, niki sampe. Yang Adipati. Berarti sing anu Eyang Pakubono setunggal niku. Sing kulon dewek niku. Kulon piyambak. Maka nonton tulisannya yang Cokro Danurjo namanya pun Nggih. sejarah lah ngantos dugi mriki Yang Adipati dari mulai ngayah ngantos dugi Adirja juga pindah kadipaten mulai kadipaten ayah Adirja terakhir di Kapungla. Maka pelacakan makam Yang Adipati Mangkupraja niku ngantos 2016 nembe kepanggih kali keluargane masalahnya keluarga Nggih, keraton. Pakubono 3 dan sebagainya niku ngelacak boten tau ketemu sebabnya wonten daftar mriko niku ngertine Eyang Adipati Mangkupraja niku sedo sumare wonten ayah Adirja Kapungla Banyumas. Lho niku sebuah Banyumas piyambak. Adirja desa Kapungla mriki namung seniki namung Grumbul Kadus. Ayah Kabupaten Kebumen. Yang digolek. Lajeng bareng WA-ne kula kepanggih niku kali keluarga. Niku dipun takokaken menapa napa leres ingkang ngrimet pajimatan kawula Gusti Landhep. Lah niku nembe kepanggih. Nggih kula jawab nggih menika leres kula ingkang kapatah dados tukang sapu niku. Nggih. Lah niki pas sing nemokaken pertama sinten? Nah, sing nemokaken pertama kula niku saking paguyuban niku wonten keluarga mriki, paguyuban kerabat Mataram. Niku wonten keluarga mriki lajeng ngangkat kula sebagai juru kunci yang terah dari Eyang Adipati. Oh, nggih. Nah, lajeng paguyuban niku diterusaken kalih keraton. Berarti kula niku termasuknya mau tidak mau karena yang rawuh mriki Siliwun Tejo Bulan, Nggih. jadi saya termasuk boleh dikatakan versi Tejo Bulan. Nggih. Tapi kula mboten napa-napa niku urusan mriku nang masalah Nggih. pemerintahan keraton niku kula mboten Nggih, melu-melu. Oh, nggih. Nggih. Nggih mugi-mugi berkah manfaat, Nggih. Pak. Nggih. Lajeng kula rimat ngantos dugi nggih, dugi keputusanipun hari Senin Manis setiap bulan itu hari holnya Yang Adipati. Kan diawali kula selamatan mriki pertama niku ngundang keraton Surakarta niku. Senin Manis bulan mulu. Dan iki ndalah dinten ngenjang Senin niku pas jatahipun hol tahunan ning ndalah kados niki kula nggih. Nggih. Biasane kula wayangan. Teng mriki. Nggih, pengajian, maka Senin siang pengajian. Terus malam Seninnya selawatan. Malam Selasa kula wayangan.